Kur ngene iki alon-alon wis. Oh, wingi pas eneng ngendi kari dhewe awake dhewe. Alika lak jenengan jengkleng dhuwur, aku krungu tekrek. Apa kan? Bingung aku. Apa, Pak? Hah? Apa? Ngomong kok lato-lato. Apa? Duwe lato-lato to, Pak? Aku kok ora ngerti lato-latomu. Weh. Piye, Pak? Masak wong tua kok dolanan lato-lato ta? Aku ki ora dolanan, putuku lho sing nyilakani aku. Lah? Lah aku turu miring penak-penak anu. Wah, lato-latoku lho aku. Wah. Apa? Lato-latone putuku ki ketindian lengku turu. Nah, terus le narik sak kemenya putuku ora ya lara. Kami ditemok kok lara iki. Tembak. Jera gelem nerus ke ceritane. Aku tak delok lato-latomu to, Pak. Lha nek putumu digawa putune kelo sing nggo dolanan. Wis. Oh, Bapak ora duwe. Duwe ora. Aku ki kur takon duwe ora to, Pak? Duwe. Delok, Pak. Wah. Senang. Wah, alah sedidik, Pak. Ya nyah. Endi? Mbok rene to, Pak? Kowe iki anakku ya ora usah terlalu kepiye-kepiye nang. Ayo Bapak. Lah ya mosok ya karo anake kok ya dodo iki ya ngopo kok darani jotaan. Iya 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 sak karmo wis dah. Wong tuwa ki anane meng manuk, anu manut, anu manuk. Apa? Wong tuwa ki anane meng manut. Kok mau muni manuk? Wong tuwa manut. Wong tuwa ki kleru ora apa-apa. Ora apa-apa ta. Ya karang ya duwe kok ya. Kare ngeplak eh wilujeng dalu Mbah Waluyo. Nggih wilujeng dalu Mbah Cange. Wah, jan wis. Ku kali Mbak Tatin to niki. Kali anakku lho. Kula nggih. Kapan le ngadopsi? Kok ngadopsi piye to? Lah, iki anakku walon. Oh, kwalon. Saking garwa riyen berarti. Oh iya, bojoku mbiyen mati gek ngepek mbokne iki aku. Aku le gelem ngepek mbokne iki ya tekne ngerti Tatin iki nek ora wegah. Ha iya. Kene gek ngadek anak. Heeh, jumeneng Mbak Tatin ya. Nek ora sedhe lo dadi bojoku ya gek gim. Ayo kok njur ngalap anake iki lho. Ya langsung dituju anake wae sing ditembung ngono kok mbokne sik dirabeni lagi ngarah anake. Angel e. Piye, Pak? Waduh, aku anggar dundang pakne rasane muak duk-duk sar. Sego gudeg enang pasar. Lah ya jenengan kan nak ya bapakku to. Lah iya ning rak ya bapak sambung dadi kowe iki ming wong liya lah gek mbokmu mati. Lah mbiyen le ngepek mbokku aku umur pira? Mbah sing penting kowe wis duwe alis kowe iki. Lho nek ket bayi rak ya ana alise to ya, Mbah? Aneng lho sing bayi ora alisen ki aneng. Ning kowe iki lahir percut ngene kowe simbreng kae dadi aku genah nek iki sesuk. Apa? Alis apa? Alise kandel. Aku luwih tenan kulo, ora tenan aku mbaten tenan. Wis. Aku ki ya semboyanku gelem duwe bojone ning sing kudu kaya mbokmu, mongko mbokmu ki kaya kowe kuwi. Lah terus piye? Wah, ning ngarep anak sambung ki gematine karo aku mbok cangik minta amplop. Anu minta ampun tenan. Kok minta amplop? Nukoke sego campur. Buntal plastik tak kuangan, enak tenan. Aneng segone, aneng mine. Nek balunge iki pitik kok ndak segereh aku. Rengisor aneng bayeme, aneng mine. Aneng kok nek duduhe iki kok kaya ronde aku. Pedes. Terus ana cuwilane bakso. Lah kok ngisor dhewe iki mak dulit kok aneng es krime tono sego aku. Terus ngisor dhewe iki sego untu loro. Komplit. Kuwi nanggo sing plastik ireng to? Heeh. Ilang kuwi iki arep tak pakake kirek kok. Mbok pangan to, Pak? Heeh. Lah nek iki ngene bapak iki seneng plastik putih, kudu seneng plastik ireng. Lah kene entuk ngendi? Lah iki kantor aturan kuwi tak rupuke. Terus engko iki arep tak mbok pakan kirek. Ngono malah enak kuwi timbane le mutuku sesuk golek nang ngono kuwi meneh aku. Lah sisane uang kok ya mulane kok komplit banget kaya ora takon
sik lho. Nek sego campur kok duduhe ronde. Ana cuwilane bakso nek balunge iki ayam nek kok ndrase greh. Bayem mie ngisor dhewe iki es komplit. Batu barangan komplit kaya. Kok ngisor dhewe rada abang terane kaya iki utah-utahan Coca-Cola. Ih, kita Pak. Lah kok ngomong aku yo kok. Lah ya wis ngomong kae lho Pak, nang meja nanggon plastik. Aku ki rung ngomong nek plastik putih kok wis andeng mangkat. Lah aku ora ngerti nek nggon putih kuwi. Lah aku tak amuk ya sing ireng langsung gedhe banget iso ireng kae lho. Benonot kae. Kok tak plastike. Heeh, tak buka aku kebul. Wah, ambune seger tenan. Wis kalepel balunge pitik ngono lho. Kok ndas gereh nang rene. Ngisore bayem mie terus ana cuwilan ronde ana bakso lho kok ana ese barang aku ngisor dhewe cepak iso go untu kowe iki to Mbah nek cara ning restoran kaya makanan ese kuwi mau kuwi nggo dessert pensuci mulut ngono kae nah komplit kaya kurang buah kok mengkarek kulite semongko kandhane kuwi iki bapak yo entek lho entek malah sesuk golekno kaya ngono kae iya masa kaya ngono yo kekerso to Pak. Nah, terus kiri dipakani apa? Nek wis mbok pangan kabeh. Lah sing nggon plastik putih pangan aku ke bakal kene. Kowe ki ya ora omong-omong. Kewalik. Ya kesusu ta ya wong ya urung diomongi kok wis mangkat lho. Aku ki ya ora kemelek-melek ning rak ya kuwi sing kemelek-melek. Kemelek-melek ki piye? Susuke ora melek padha wae. Ya ning sik umume iki kesusu ora kemelek. Wah, nah aku kemelek-melek nah aku biyen zamane melek kok. Ayo jaman dhisik. Ki acarane napa Mbok Cingak, Mbok Cange? Hari jadi kelurahan Bendungan sing ke 108. Wah, nderek mangayu bagyo mugi-mugi wonten ing desa Bendungan. Bendungan. Tansah kalih sing sambi kala, amin, pinaringan subur makmur, amin, wargane ya rukun, yeah, sing nyambut gawe lancar, sing petani ya subur, sing dadi karyawan ya laleran, sing bakul ya laris. Pokoke yeah, sing bojangan nek sewan sini ndang duwe bojo, nek sing ora ndang duwe bojo. Iya. Mulai bapak iki ndang ndek bojo, nek bapak ndek bojo kan konjuk aku sing duwe bojo ngono lho Pak. Angger ngrasani rondo kono kae gek mati. Lah ngopo? Ora. Age tak rasani wis kejang-kejang mati. Sing kono ning prawan tuwa kae tak rasani. Malah ya semaput. Wis rasa rabi-rabian. Aku trimo ra ndek bojo, wis tenang. Lah, lah ngopo? Lah aku. Lah kowe ya ora sah ndek bojo kek. Lah ya kan aku pengen duwe bojo nek bapak kan wis tahu aku kan urung. Mulane sak nek urung tahu malah ora sah aku. Lah terus piye? Mosok ya nang duwe bojo. Aku kuwi wis tahu duwe bojo ki ngrekoso. Coba to, lah wong liya to bojo ki. Lah kok njaluk duit. Loro kok nambake. Ora duwe beras sambat aku, ora duwe sabun ngomongan. Lah apaku aku ya ngono. Bojone. Nek jenenge wong lanang ki ya ngayani wong wedok ngono kuwi kok. Sing jeneng garwa iki sigarane nyawa. Wah, nah aku ya ora tak sigar utuh. Kan nek bapak ndek bojo, terus aku ndek bojo kan yuk ndek bojo kabeh ngono lho, Pak. Ora bapak iki aku yang gumun lho, pendek aku turuin ngapa ta glibat-glibet. Lah engko nek cokot nyamuk. Wong kowe iki arep anak kualon ke tak gematane tenan. Angger kemulmu rada medhun ngono tak unggahke. Angger kemunggahan tak dukke. Lah piye to? Kepiye angger kemedunan ngono ki kene iki ora ketutupan. Angger tak unggahke ngono kene medhun ora ketutupan. Lah gregeten ya kemulmu tak lempet. Ya aku malah mulane ngene aku adem. Ya kuwat. Yo ngono lho. Nek jenenge bapak ki rak ya senajan te bapak sambung kuwi karo anak ya kudu gemati. Nek nek gematine ngono kuwi nggek-gek bapak ingin. Alah. Aku ki bapakmu, arep bapak sambung kae. Oh, lah kok kepengen nek kowe. Piye to, Pak? Tak kira iki ya gemati tenan lho. Anu mbok yo mbok sabar. Mati ya. Bocange. Ngajarak kliru mbok Yusuf aku. Anu bocange. Nggih, Pripo. Niki meng guyon ya ora mungkin langsung wong kabeh iki rak yo nyat padha karo cetak. Meng guyon umpama tenanan piye? Aja ngono kuwi. Nek tenan piye? Aku ki bapakmu. Lah ya umpamane nek tenan piye? Kan jare nek kowe meksa ya ayo lah.
Kowe iki nari ora meksa kok. Oh. Wadur wae. Wong kene iki wis angel tenanan malah digoleki dalan ya. Ya salah kok ya kon urung nek aku adus. Gayane sabune ijik pontek nak. Padahal sabune ya ijik oke. Okay. Lah ya meng tanganku to nyon sabun aku ya marep rono ngono. Nyon sabun tintin lah kok ora tok tampan-tampani malah ketanggor apa to kae. Apa? Lah wong ya aku ki aku urung siap nampani kok mbok jok-jok kira ya. Lah engko nek kecer ya kecemplung nang WC ra dadak gogoh iyo ngono. Ah. Anu aku ya marep rono gandeng ra ngerti kowe ya nyohin ngono nyo. Eh nyo. Iki sapa, Pak? Iki sapa? Pacarmu, iya, karena sing jeneng pacar ki arep kok ya cok ketrucut. Aku nyotin, tin karo himeh padha lho. Ya PT karo S. Kene nyotin, nyotin ngono. Aku ya marep rono ngono kok. Iku kok wis rumangsa aku wis ditampani kok urung nyot aku ngono. Agrono kok nyot aku ngono iki kok. Kene ngopo to kok rodok? Nyot aku ngono. Kayak nyenggol anduk ya. Mulane kok klawar-klawar nyenggol anduk. Apa teh? Anduk tuh kan? Anduk. Kok beda ya karo anduk kok? Ah ya anduk luar negeri. Bedane apa? Anduk kon aku ki main tipis kayak kok kok anduk banget. Ya kan macem-macem anduke. Kuwi nek udu bapakku ngono iki ket wingi ya wis tak antel dhewe ya. Aku mbok tok kapake gelem wis aku tenan. Wis, ora usah ngrembug kuwi sing wis ya wis, pokoke sing penting padha rukun. Kayak kowe ya tak dongake ndang duwe BU JRIO. Apa? Bojo. Sebab ngene ya nduk ya, ana paribasan biru kaya mangsi gedang ijo ra ono isine. Ayu kaya widodari nek ora duwe bojo, emane man pirantine. Moga ki ana. Bisa. Ya. Mulai bapak ki ya mulane gek ndang ben eman-eman kuwi ya en. Oh nek kaya aku ki jane ya ana paribasane. Apa? Ana wedhus mangan godhong nangka. Mlaku ngetan tak cegate. Mbok bagus kok ora den Gatotkaca nek ora ndek bojo. Emane mana late. Alat alat apa to, Pak? Lho tendro. Kang lanang kan duwe pacul. Duwe apa? Ya bojone arep dipacul ngono iki. Ngawer, anu ngawur wong tani kok ya. Ayo ana mamun ndang napa? Oh, wonten. Ngene iki. Salam-salam kagem sederek Mas Daga Lovers, sekalian sedaya pandemen ringgit purwa. Iya. Ingkang mirsani live streaming, ugi tim streaming Ki Yusuf, ugi kru Mas Goplan, Kopir dan sedaya Mas Gandung dan kawan-kawan, ugi Blend Audio. Iya. Iki nggih kathah pamundutan sing pun mlebet. Diwaos, Mbah, nyuwun tulung. Ben kewaca kabeh terus mengko dipinangkani mbok siji. Oh iya. Maca iki nek orang ganjel iki dluwange iki nekak. Alah. Ganjel apa to, Pak? Ya kowe anakku gek maca iki. Lah iki ganjelin nanti. Ganjel ana kuwi anu kuwi lah gampang. Nggih sekang dalu Mas Dan nyuwun tembang Gerajakan Banyuwangi. Oh, ingkang nyekar Mbak Tatin. Saking kula. Lutuh gedang. Lutuh gedang. Oh, gedang. Lutuh gedang jonge. Matur nuwun. Nggih, niki juragane gedang. Oh nggih. Ya, Om Dalang Yusuf badhe nyuwun langgam wuyung kalian dadi-dadi sinembang Mbak Mega, saweran kagem Mbak Mega. Oh ya, mengko tak lunasane sisan. Oh ya. Nggih. Iki ngenten saking Pak sapa iki? Prawito Utama nyuwun tembang Memanik ingkang ngripta Ki Sun Gondrong. Mugi-mugi sukses dugi tancep kayon. Amin. Matur sembah nuwun transfer 250.000. Saking Pak Rahmat Mendungan nyewon wuyung kalian perahu layar ngang nyekar Mbak Mega 50.000 transfer. Oh ya. Saking Mas Yati Tunggak Jati dan Mbak Rini dari Menteng Jakarta Pusat nyewon gubuk asmoro kinton kagembu Karsinah Om Kastio sekeluarga Trah Mbah Karnoto Sakinun ya. Matur sembah nuwun ngang nyekar Mbak Tatin sawer transfer 200.000 salam kagem Mansor Laras sedaya
kru mugi-mugi lancar tumugi tancep kayon, amin. Nggih niki ajeng pundi riyen sing dipinangkani? Jenengan sing kuwasa jenengan sing pundi monggo. Heeh. Iki wong sing klasik-klasik niku didhisikke sing nyantai-nyantai niku didhisikke bar sing apa tempone ngedap-ngedap niku dikerekne. Nggih. Heeh. Ana langgam muyung utawa dadi-ati men sik minangkani Mbak Mega. Nggih, monggo. Kersane jumeneng ben disepati kanca-kanca. Iya, Cak. Sepat, Cak. Monggo. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu, ngaturaken kula nuwun kagem dusun Bendungan. Nggih, desa Kalurahan Desa Bendungan. Nggih. Ya, minangkani pamundutan. Pamundutan arep sing endi dhisik? Nggih, napa, Mbak? Ya kowe napa? Aroh-aroh karo Lah ngopo wong bendinane ya petuk kene iki ya bare petuk kok. Lah ya wong bendina petuk kok ora omong-omongan tak darani satru ya. Ya ora, tekne iki aku ki Mbak Mega iki lagi ngendikan nak ya tak gatekke ngono lho, Mas. Njur malah diguyu ki. Ngono ki piye, Mbak? Ora apa-apa, berarti lucu. Ora jane iki bathuke kok ya ngono banget ki lho. Oh, niki. Aja ngeceh sampean. Lah ngopo? Lah ngene-ngene iki keunggulane sing bal-balan. Malah ya Allah, lapangan golf. Berarti Mas Dusun nek bal-balan ten mriki? Mboten. Hah? Ora ngono. Paribasane lho nek jembar iki kaya lapang. Ming paribasane. Ya darat barang. Upamane lapang gak mau bathuk kok bal-balan. Lah sing muni dalange kok. Lah iya etungane. Wong bathuke jembar iki pinter jarene. Oh, jarene heeh. Nek menek mripate jembar iki awas. Nek irunge jembar mekrok. Oh, berarti dermis. Boros sambekan. Nek lambene. Oh, berarti mangane sithik. Gila kok sithik. Lah wis gegedhe lambe arep mangan akeh ra iso. Nek nyatane sing nyaronke akeh mangane. Lah nek awake gedhe, wis sabar. Oh, sabar Mbak Tati. Sabar, soalnya ora iso mlaku banter to dadi mengalon. Nese yo. Tak kira nek sabar iki sabar atine apa kepiye. Lah iki gedhe yo mergo mbok gedhekke kok. Wah. Lah yo lek ki ngomongne perang-perang taun. Ayo. Masa tak naiko pressure. Ayo. Monggo Mbak Mega. Ayo Mbak. Iki ingkang pundi? Sawerane nggo kowe langsung saka Mas Rahmat Bendungan gini. Anje. Tampan ono nek tak tampani ora oleh. Ora apa-apa nek lumantar jeneng iku. Matur sembah nu. Heeh. Ya. Ana engko skill. Mboten pengen nambah. Kepengen janene ya ora mungkin to nek. Mboten saniki lak 5000-an. Rasa pak duitmu jek akeh lho. Yo. Aja sekepengen. Apa dhisik sing ayo. Dipinangani? Niki wuyung rupane. Oh ya wuyung. Sing banter nduk wuyung. Wuyung. Nek sing saka kaduan ndak darani nyidang sari. kaya bedone ado banget. Kok nyidang sari. Wuyung kok nyedam sari. Nggih, ngagem bawan apa? Ngagem, ngagem kok. Nggih, ngagem no. Iya. Ben komplit kok ya. Rina sa saya ka rasa Mega nyuwara ki wedang pahit iso dadi legi. Kok iso? Saking apike. Saking? Nek kowe nyuwara ngono motor mlaku langsung mandeg. Ngopo? Tek bensine. Ya Allah. Yang menikah yang ngeripto Pak Ismanto. Iya. Iya, lu sih ini gue rasa, gue rasa, duk,
Mega Cahayu. Kowe rasa ngowah-owah wajah, rasa ngowah-owah awak. Aja kaya liya-liyane kuwi dadak kowe operasi plastik ndak malah jelas. Dah aku. Mah aku nek operasi plastik dah. Rasa ndak kaya wong Korea. Ya malah aku dadak repot. Repote kepiye? Repote pripun, Mbah? Pak, nek wong kene mbok bile dereng ngerti lho nek operasi plastik piye? Aja nek gugu aku. Piye to? Jane kepiye? Nek operasi plastik? Operasi plastik iki wong aluse kok wong wedok ki langsung iso ndebrengos kok ngeyel ta kowe iki. Iso ndebrengos sebabe? Operasi plastik iki si ketok kene kita krek kulite kluntung muka. Terus? Nah, kan mulut sumbu jempol ki munggah srek. Terus? Dadi bringas. Kok sik rampung no sik kaya. Masa wong wedok di bringas. Saras kile guyu nganti dadi lho. Lah sale wis tau wurung operasi plastik iki yenan. Ya, njek piye? Lah ketekan plastik kek nganggo ember. Selamat. Iya. Tak meneng kowe gak yo. Apa kae? Kon linggo mesti. Oh, sing arep kon nganu linggo. Kalau kinten ta sing ngrembak operasi plastik wae. Alah, panggaise mbok baleni. Sing kae supaya kabeh iso mirsani. Iki majute sing arep kon ngadeg. Kowale. Ngarep ki kon lenggah. Ngarep kene iki lho, kene iki ngadeg. Ono lenggah. Lah nek kono lenggah kowe lenggah yo ora ketok ngono. Yen wus rino enggal ratri kang lendretan ngono wae doan. Piye to kuwi? Pripun to Mbah kok? Iki jenenge Adik Gigi. Apa kuwi? Adu geger. Mbok adu karo aku ki mentep mah. Lah. Mbok geger geger mau. Lah. Lah maksudnya yo are apa? Ya adu jangkrik paling ora. Tak tresnani lahir batin Kang Mas wah ngalamun peze ngelengkele aku ngerti kowe mesti bayangke brengos ta. Kae serong rampung. Sing ngegongke kleru gremengi pencone kok ora ketemu-ketemu. Masa sakmono gedene ora. Bareng wis rampung agak ketemu gur ngono lho.
cekelana sing mlentru kuwi le men ora lali. Apane kok ya. Kuwi iki jane bayange Mbak Tatin iki kok ndek brengos ora ya ngono. Ayo. Ayo.
jos. Monggo iringane ya kompak. Lah nggih. Iki sing Mbak Tatin kula caske sak niki. Lah sing ngene sih, Mbak? Lah kajeng ngene, niku men gampang. Oh ya siap. Ya maaf ya Pak ya, aku wis dine ya Pak ya. Ya ngene jenengan lak engko ra jenengan sing nembang dadi ya. Kok jenengan karo Mbah Waluyo le. Ngapa kok kedip-kedip? Dan duwe mata lho. Lah ya wong mau ora ngene-ngene kok dadi sak ngene-ngene mergo iki. Lah aku ki nek weruh dhuwit ki kedepku saya kerep. Apa nglilipi ngono. Ya. Nah, apa-apa yo. Apa iki mau ceritane kon piye? Apa iki jenenge Capeng Gunung ya dikompliti lah, Capeng Gunung sisa. Oh, Juli. Julat-juli terus yo nganggo Capeng Gununge barang. Mbok ya. Di bawane. Mbok rene ta, Pak? Kowe iki anakku yo ora usah terlalu kepiye-kepiye. Ayo Bapak. Lah ya mosok yo karo anake kok ya dadah iki yo ngopo kok darani jotakan. Iya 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 sak karmo wis ta. Wong tuwa ki anane meng manuk, anu manuk, ase manuk. Apa? Wong tuwa ki anane meng manut. Kok mau muni manuk? Wong tuwa manut. Wong tuwa ki kleru ora apa-apa. Ora apa-apa ta. Ya karang yen duwe kok ya. Duwe kekleruan ngono lho. Duwe kekleruan ho bener Mas Dalang. Mending capek gunung. Capek gudruk. Ya? Capek gudruk. Hah? Capek gudruk. Awak gak pilek tadi mending capek gudruk. Kan nek pilek ini zaman cilik biar disedot ya Mbak. Ya sedotan. Biar kan aku dek cilik tok sedotan Mbak pas pilek lo. Walah kowe iki. Lah? Kowe iki ora nyedot. Lah ngapa? Ora ngapa-ngapa. Ayo disedot ya ora apa-apa. Iya, di bawah nih Mbak Tatin. Oke, komplit. Siap. Saban bengi nyawa nyawa ko. Yoga iki suceng dadi pas apa tibane ya suceng. Suceng iki apa? Pokoke jujur ora gelem ngabus iki suceng. Oh, suci ta? Jujur lek suci iki ora didosa nek suceng iki ora ngapusi. Oh, bahasa kan menjaga kesucian ngono lho. Kula pait mawon mangan kali. Kok ngarani? Kaya meso dijawil. Lah kok ya ora dong. Yen. Apa iki? Oh, tak kira nyeloknya aku. Iye. Njeluke kancane kok. Lah iki ngundang kancane. Kok kaya muni tok ngono lho, aku rak ya apa ngono ta. Lah kaya gancane Pak Gatot lho, mane iki. Oh iya. Kan aku jenengku ya Tatin Titot. Dadi iki biasa diundang tot ini ya apa kok. Kaya iki sing ladeni Pak Gatot, kaya anggur diundang ra krungu meng tot. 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 aja katrot kene wong. Pak Ipung kuwi ngono kuwi. Baleni Mas kok yen memasan. Baleni men ra jupuk wong. Dicek. Yen memajang. Among karo. Sepuh kuwi dadi le jenggleng ora usah dhuwur-dhuwur. Biasane cok dhuwur to, Mak. Nek gogrok. Ya alon-alon wae wis tuwa ki ora usah dhuwur-dhuwur. Lah ngopo? Ndek kowe penak ora usah dhuwur-dhuwur. Ku ngene iki alon-alon wis. Oh, wingi pas eneng ngendi kari dhewe awake dhewe. Ali kok lak jenengan jenggleng dhuwur, aku krungu tekrek. Apa kowe? Bingung aku. Apa, Pak? Hah? Apa? Ngomong kok lato-lato. Apa? Duwe lato-lato to, Pak? Aku kok ora ngerti lato-latomu. Weh. Piye to? Mosok wong tua kok dolanan lato-lato ta? Aku ki ora dolanan, putuku lho sing nyilakani aku. Lah? Lah aku turu miring penak-penak anu. Wah, lato-lato ku lho aku. Wah. Apa? Lato-latone
putuku ki ketindian lengku turu. Ah terus le narik sak kemengah putuku ra ya lara. Awe ditemok kok lara iki. Kembang. Jera gelem neruske ceritane. Aku tak ndelok lato-latomu to, Pak. Lha nek putumu digawa putune kelo sing nggo dolanan. Wes. Bapak ora duwe. Duwe ora. Aku ki kur takon duwe ora to, Pak? Duwe. Delak, Pak. Wah. Sesono. Wah, sedidik, Pak. Ya nyah. Endi? Nyolok kuping. Pahit nih, Pak. Ora, ora titeri tenan to. Heeh, pahit. Masa ngicipi ngono to, Pak? Lah nek kabeh nyajene ngentekke ora ngicipi oleh maneh. Ya, maksud e ki mbok disrupo cithik anggo tangan cemplunge rak ya. Wah, lah nek panas ya saya nyontor aku oleh maneh. Eh alah duwe bapak kok kaya ngono, Jan. Untung kowe ki di bapak kaya aku. Lah ngapa? Ana liyane aku wis beres kowe. Beres apane lho? Tegese kowe wis rapi lah aku ya. Sabar sik golek tukang golek ngono barang ngrabekke anak ki tenan sesu nek besanan ki ora sah mikul cikal diparut sisan dadi malah enteng. Ya tradisine ki mikul kok diparut. Buntelan ngono kae ya, Mbak. Kaya bakul sayur ngono kae. Wah, bandung kacang sisan ora. Aku kok gemes ya suwe-suwe. Aku wis kok gemes kok entuk nggo. Eh, iki larang lho ki ngawur. Apa ya? Lah iki mete iki semene iki 2000 mbok ngawur. Ya bet pejamu. Apa Pak? Mete. Aku rong delok lho. Wis tak tangan sak plastik. Yalah ngono kok ya bapak iki ngicipi wedang dicelupke mangan sak plastike. Mau pakanan kira ya. Wah, jual aku kenyat wong desa. Aku wis tau neng kutho iki suguh bubur. Karo rempel ati digoreng. Nganggo sendok ngono. Wah, utang bubure neng tengah ngono, ukurane tak sanu tempolane tak sendokno tak ngono meng gulung. Tak ngono gulung. Bubure entek iki rempel atine meng glupur buburnya lho. Lah ya ora. Lah sing ndo omah ki terus mlebu. Gandeng mlebu. Mlebu tak cekel cek langsung gawe letres sing ndo omah metu. Nggih ngoten mawon, Pak. Kok nggih ngoten mawon. Isin-isin ke. Anu e ana di sendok ki nglawan rempel ati ki. Ayo sing ndo omah ki anggere nyendok ki del kok kena to. Ngger kena prek. Prek gulung gulung gulung. Semuanya ki glubur bubur lah. Kaya ndok kae ya. Suguh teh celup ya tak udari dadi ra kena diombe. Oh ya teh celup kira ya main diangkat di celup kayak gini toh kok dudari. Eh serbu ya main marem ngono jebulan ya, wah lah enak ini terangan nih. Tak ulu butuan main kaya pil. Kaya apa kaya manuk kaya lo. Sing ulu tuan. Terus kira. Wah enak kebacot tarup. Ayo. Iki lah lagu lagune ya. Wah barengan dus metu. Di. Ya wis asa mikir wedhus wedhus durpres. Asa mikir kerdos. Gimana perlombaan Nadia ya wedhus loro. Oh iya. Kambing. Monggo Mbah Waluyo nek ajeng request lawuh saged. Milih ra njaluk rempel ati ra. Mboten nek enten kula mang rajangke Laos, Mas. Laos. Oke, Pak. Heeh. Ya. Ususe men ora panunen. Apa Laos ki tombo panu? Oh, lah urung ngerti kowe ki terangane nek. Lah piye to? Nek upamane sing panunen nggo ndi? Omong aku tak gosoke Laos. Gon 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 geger, gon sikil, gon sirah, gon lengan, gon pipi, gon dan lain-lainnya. Gosok Laos. Padan lain-lainnya ana. Seneng ki wae ngene
nek kumat ndak medeni iki. Pacitan. Sami. Nek kae sing konslet dadane wis ra apa-apa. Lah, lah sing kene iki engko nek konslet. Konslet sak isine. Ben apik kok ya, Pak, ben klip-klip ngono lho. Dadane ya saiki iki kreasi, nek biyen mung godhong nangka disandrati kae, nek saiki wis nganggo klip-klip klip-klip LED. Lah nek bahaya kae. Mbok jajal to, Pak, kok Bapak nganggo ngono iki? Aku wis tau jajal gegeden. Panas utan. Panas utan. Utan panas. Ayali. Wis disawer. Ya. Sing gedhe dhuwur longgo nang isor. Yo surip trimo turu nang kasur. Dadi tanggung situ. Juange meniki keri kan. Kene sare mengo gameli kan. Dadi wong urip dulur aja seneng takabur luwe becik yuk sing andhap asor. Ngono kuwi dulur mesti akeh sedulure. Ya, makasih. Nek bengkungan sing ati-ati warga Bendungan sugih rejeki. Nek critane sing anak ngapen wis tak anggap anake dhewe. Lebon maling bapakne ngrunduk karo sarunge dicincing bareng jangkah lawang dikrayah kucing bocah alo ana maling bapakne mlayu nganggo aji sipat kuping karo pendele arep golek aling-aling bareng lungo slenet diento kala jengke aku heran tenan karo bakul sing ana ngarepan bocah ayu
bojo ditirondo nang ing prawan. Gandeng prawan atiku rada kedanan, nek raneng warung sedina atiku grunjalan. Orang duwe-duwe tak rewangi golek utangan, bar bocahe ra bingung wong aku mangap kaya garangan. Ya jenenge wong kedanan wong ya ngukur nek sing ayu kek aku ya ora dadi dhewe dirabi wong lek ora gak entek ya kur mangap dadi garangan ngono. Nek critane ngono den apa aku tuku dawet nang pinggir endong. Orang besusuk tak bayar puluhan ewan, tak bayar nganggo tricik duit kecemplung pengaron. Bakule mureng ora karuan, jare aku ngono golek gratisan. Duit neng pengaron tak gotok nganggo tangan, dawete anjur ora karuan. Wonge mureng digepok ikulan, aku melayu paraku ngetan. Dijegat ono prapat tan aku dirakul tak kira bakul dawet jebul wong edan ora katokan. Allahumma sholala sayyidina Muhammad. Wis kaya adro iki opo iki piye iki. Oh nggih, iki mesti mah. Iki mah kok ndak di kok ndak dipangan cindek-cindek. Ya lah, Pak. Ya ora apa-apa ngono kuwi nek sing jenenge iki ngono ya nduk ya. Esuk-esuk sing ngene lagi metu. Cah sekolah wis wiwit nata buku. Sowan bapak karo mesti sowan ibu tangane ngatung nyuwun donga pangestu. Awan-awan sing ngene ana tengah. Cah sekolah atine riwet bunga. Kita mulai ben cepet tekan ngomah, ora gawe bingung bapak ibu uga simbah. Sore-sore sing ngene arep ndelik, ayo dulur kabeh do tumindak becik. Karo kanca ora perlu padha serik, yen iso ngono conto urip sing apik. Apik. Lu seneng lu bahagia. Bengi-bengi sing ngene ora ketok. Sing nang omah men bapak karo simbo. Terus? Simbo bengok karo alok-alok. Ngerti bapak ora nganggo topi. Eh, ora nganggo ok-ok mau. Ora nganggo topi. Bengi-bengi sering ngene ora ketok. Sing nang omah. Sing nang omah men bapak karo simbo. Simbo bengok karo alok-alok. Ngerti bapak ora nganggo topi unyeng-unyeng ketok. Ngene lho maksudnya. Oh, wis ana komplite to. Oh, jek ana terusé to, Pak. Ana, lah nek ya kepiye nek tak terusé. Nat Natian enggak Natian wadon sarata Itu mati
mamundutan saking sederek pundi wau ana waya saking sederek turi Sleman waya iki ya uga ana WA sing mlebu waya nawala nawala sing mlebu lumantar WA waya tak wacane ya selamat dari jadi keluaran bendungan yang ke-108 semoga Pak Lurah Santoso dan perangkatnya semakin sukses dan maju amin salam juga untuk Pak Agus Santoso di Pekanbaru Riau dan Mbah Noto Tami di Selang Bendungan sugeng amriksani nyuwun podang kuning saking Ibu Sri Sutarjo Jati Makmur Pondok Gede matur sembah nuwun bojo iki dipinangkani sisan munda ana utang sing liyane iki tembang-tembang klasik Mbak Tatin dadi yo sing kang pundir miyen heeh yo podang kuning iki di disikno oh iya ajeng apa kalih sinden iki yo jenengan ngantri sinden sinten ngoten okay. Ya sing kira-kira apa tok karepe sing ndi heeh iki ana Mbak Okta supayane Mbak Okta heeh ngancani Mbak Tatin oh iya sing padha aku iki padha iki dadi engko kayak banding-bandingan ngono aja sepati mas ya nduk putuku wes saya biyen saya cilik saya wis kena nggo kletrek-kletrek aku ki empuk kok nggo kletrek-kletrek iki piye ya pokoke iki kena dikongkon ngono nduk dikongkon ngopo ya sekon ngopo-ngopo contone gegere jan ngombone kaya glob kaya apa kaya blabak maoni kok njuk sia-sia nek karo aku ya ora blabak maoni kena nggo bufet barang kok kowe aneh gawe minangkane pamundutan. Heeh. Apa? Mbok. Padang kuning. Iya, padang kuning. Nah, ya men karo ngene. Wis padha urung iki, wis padha dereng niki Mas Mas Dalang. Mpun plek. Mpun plek. Ya ayu aku no. Nek bab ayu tak akoni aku kalah, Mbak. Terus nek bab liyane? Ya kalah sak kabeh wis. Tenane iki. Napa kok njuk mutung kowe? Ora mutung, Mbak. Aku trimo kahanan. Oh iya. Nek karo Mbak Yune iki kudu ngalah. Kudu ngalah. Oh. Iya. Ayo bathukku barangnya tak kakek kowe. Bathuk dinehke aku. Apa meneh? Hah? Berarti aku entuk lungsuran ngono apa? Iya, kok ya saiki kowe kok padha aku to iki ngapa lho? Ora sah gengkel-gengkelan padha dene rada ndek balung mbok yo jeneng apa? Apa ta balung? Ya Mbak Okta iki minangkani pamundutan menika podang kuning. Podang kuning. Nggih, podang kuning. Podang kutik di balani komplit. Iya. Podang napa? Podang kutik. Podang kutik ki apa? Aku iki irungku lagi kesumpelan. Kesumpelan apa niku Mas Dalang irunge? Kesumpelan blandar tadi. Aduh, irunge kok kesumpelan blandar iki, Cuk. Nek arep kesumpelan umbel ngono dong, nek arep tak kon nyedot kowe. Aduh, ayo ora gelem kowe ya. Nek biyen ki nek bayi cilik ngono ki. Bayi cilik. Heeh, disedotke. Heeh. Jenengan nyedot mbokne apa bapakne ngono kuwi lho. Lah aku ora bayi. Oh, wis ora bayi jare. Lah ya nek bayi yo entek kedot nek kuwi kok ya. Ayo. Mangga dipawani Mbak Okta podang kuning. Mbok ya. Nggih, titingane Pak Moko. Nggih. Kok malah rupane kaya Pak Moko ya? Sopo? Aku persis sih. Oh, arep diangkat anak ro Bu Yoga Pak Moko aku. Oh, persis lho, Mas. Kok ya gek-gek anakmu, Mas. Karo sing ngendi? Ambuh ora. Pira? Ora ketemu bakale ora ketemu. Kalau tinggal naiknya mau rawat di gue mbak. Kalau bapak arah omong. Oh pripon, pripon sih mbak. Iki lanang gue wado. Kok koyo yo bedo. Beda nih, lah yo lanang wado nih gue tau beda nih. Yo KTP nih tulisannya gue bedo. Nih beda gue rasa dicetak gue kabel gue dodok. Iya. Kimi gue yo bakal no kejadian nih tapi tapi. Iya. Kapan? Gue duluan gue jam rolas boya. Wuh, apa ini? Mbuh apa? Mbuh apa? Apa tau ini kok marahi kepo? Kayak sampean ini bawa wae kok. Oh iya, wes, mengko wes dipikir mengko. Ya iya. Ini jam rolan sih, iya. Iya. Nadian wucu
mong paksi nek bab nuwun sewu bab apa apa ya keseluruhan ngono keseluruhan jan Mbak Okta kalah karo Mbak Tatin nek nek bab galak nek pas nembang tegese ya Mbak Tatin sing kalah ya ora lah aku ya tetep iso. Heeh, Mbak Tatin iki galak kok ngian. Mbak neng galak. Jajal galake Mbak Tatin mboten. Lah pun kulino. Wis kulino. Ya wis kulino tak galake apa piye? Cepet wedi aku ning kene iki kepiye nek ngene iki ya. Piye nek ngene iki? Aduh aku wedi tenan iki Mbak nek digalake. Kene, Bang. Oh, injen-injen ndoro injen-injen. Wis diku tak. Wingi ya ono neh sing luwih galak kalah Mbak Tatin. Sinten niku? Ha wingi sing diarani sinden gentro kae ora mangkat. Saiki kok ora melu. Ora melu. Ayo gentenan kok ya di oh, ngono. Karena milih sinden iki mbok aja sing ngene-ne jembar-jembar. Eh iki kene jembar-jembar kabeh iki artine iki penyabar kok ya. Oh, bener. Oh, bener ngono wae. Pokoke nek apa lapang dada iki sabare luar biasa. Iki bathuke udu dadane, J. Ya kan istilahnya kan lapang dada. Ya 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 ya. Jajal dikilani. Bathuke. Percaya anggere sing bentuke kaya ngene iki. Heeh. Suarane mesti landung lah, tangki tandone angin iki oke. Eh, dene, dene, dene. Sing diarani tangki kuwi mau kuwi sing endi? Kok ora. Ya, cara sepeda motor. Sing diarani tangki kuwi sing endi? Ya nek iki kan lampu. Iki lampu. Heeh. Iki spion. Iki spion. Iki setange. Iki setange. Tangki. Tangki ini di tangki. Orang se apa jenenge sok ngarep, sok ngarep. Oh sok ngarep, ya iki. Iki sok mang... kok sok ngarep, sok, sok. Sok. Oh sok to. Iki tangki ini, yo sekitar kene iki lah pokoknya. Sekitar kene. Pirang liter. Kek wadah busi. Nanti, wadah busi nanti. Orang gawat aku. Orang gawat aku wadah busi ki. Oh berarti yo rasa diwadahi. Eh. Motor metik mbak. Oh met. Metik. Kaya ngene bapak wae jek ana busine. Motor listrik. Oh iya. Nek jaman biyen jen ana busine mbak. Iya iya iya. Motor iki ora ana. Ana gunamu ning ora ta? Ora ana iki mbak ngono. Ora ana. Ora ana. Aku motor listrik kok. Nah. Nek mbah Lalo ya iki motor rong tak dari busine sing gede kae. Weh anggere anu cok ngupil wis ora ana banget. Dislah nyangel rap ngono. Kangelan ngresi. Ibu bunga ing atiku nyanding pisau dati tombo monggo Mbak Okta. Oh iya podang kuning. Monggo podang kuning trok trok nganggo cangkem wae kan iso awan ning omah wis ora rasa yo sing tak sayang.
asking diatur ke podang kuning teges wis lunas pamundutane makmu waya iki sono siji meneh apa apa iki mau berajakan Banyuwangi iya berajakan Banyuwangi waya iya men dipinangkani karo Mbak Tatin wong karang sing ngersake ya supayane Mbak Tatin sing nembang ora ngono heeh iya enggak. Oh kunci kagungan. Wis sida dijupuk ora sida nggo. Pun ketemu. Heeh. Dipi jole kabel. Iya. Mbak Oktay nadyan to kaya aku le joget malah sigrak ya, Pak. Wala. Aku mah ra iso ae ngono. Ayo latihan men kaya Mbak Oktay kuwi luwes, lemes. Iso ae arep ndodok wae ra iso aku. Ngono kuwi ngedhokne kalori kok. Lah iya, tapi aku nek kon joget ra iso tapi nek kon push up iso aku. Wah. Gua jajal. Hah? Masa nak kene yo. Ayo. Wo lah biyen mbone Tatin tak raben iki rak penyanyi dangdut. Heeh. Oleh goyang ning Karangmojo iki bokonge tekan piyungan lho. Masa yo. Ngono to Pak. Teleportasi ngono. Mulih iki dadak goleki bokong ning piyungan. Ayo. Ana gerajakan Banyuwangi Mbak Tatin. Jin niku dipun kancani Mas. Nah, buka yeah. Saran apa demung? Dikancani kok mah buka. Mbak sapa? Ngejak sapa? Mbak Niken apa? Mbak Saras. Mbak. Iya. Mbak Yoga. Mbak Yoga, Mbak. Oh, Mbak Yoga wae, Mbak Yoga wae. Mbak Yoga yuk. Iya, Mbak. Iya. Anu ki cara gamelane dusung tersolak. Ayo.
Orang situ truknya atret. Terus truknya atret. Yo nek gerajakan Banyuwangi anu sapa si Tatin gerajakane kek kowe Banyuwangine nduk. Engko nek kelinci ucul aku sing ngancani. Engko aku kelincine kek Tatin sing ucul ora apa-apa. Anu nek nek bajing loncat. Oh nek bajing loncat aku yo gelem ngancani. Kira aku sing loncat. Kowe ngarepmu nek aku bajing. Ayo ora apa-apa kok yo. Terima-terima. Menika Mbak Yoga, nggih iki ya kaya aku meneh sing diteke kaya aku kabeh jan. Ayo men tadi iki men lumus wah kaya gupala menawa. Meneh kok. Ora yo ora. Iki wong telu iki rombongan bluk-bluk kok. Apa bluk-bluk? Kambel kok atas, Mbak. Apa bluk-bluk? Ayo, ayo. Jelaske. Kaiki wong poli sak kowe-kowe kuwi. Nyarepen ngono ora kena bali ning bluk-bluk. Aku batin apa to kae aku. Barang tak cedhaki ngono bluk-bluk. Oh kuwi to aku ya kok. Kuwi apa? Sepatune ngene iki. Sepatu kok bluk-bluk, sepatu ya plek-plek ngono. Lah sepatune kandel kok. Kok bluk-bluk. Kae orang ngurus bluk-bluk. Yo.
Matur nuwun. Memang ngopo? Lah aku ora iso. Tak andani kok ya ora gelem nyanyi iki piye to Mas Moko? Iki njaluk mbok ajari lho iki. Sekarang koyo lagi ulang tahun dadi ya. Kayak lagu ulang tahun? Oh iya wis. Sesuk belajar. Iya. Ya, Mbak. Bukan njaluk diajari, lah aku wis diajar ben dino ora kok. Selamat ulang tahun buat Mbak Yoga, semoga panjang umur sehat selalu. Oh, iki ta sing jam 12 iki mau iki. Ayo. Matur nuwun, Mas Dan. Umurnya berapa? Rotine sesuk. 28, Mbak. 28. 28. Ora kebalik. Wes ora trimo. Eh, pira? Dipaido sing gender. Wong aku 18 sok, ngaku 18. Oh, ana KTP-ne kok. Ayo, nggih, matur nuwun Mbak Yoga, semoga panjang umur sehat selalu, berkah barokah lancar rezekine. Heeh. Iki rotine ndadak iki mau aku ngabari Pak Moko wis sore-sore wae ndadak ora. Rasah nggo roti ra apa. Kuwi rotine kuwi wae telur gulung. Heeh. Di diwaki rek. Terus didamu. Ayo. Nah, iki sedaya pamurutan sampun dipun pinangkani Mbak Tatin kaliyan Mbah Waluyo. Nggih. Lajeng manjaki kula napa ajeng pripun? Mangke pokoke mengeten mawon Mbok Jange. Nggih. Ana paribasan yu juminten mlumpat cendhela. Nggawa kupat isine sego pera. Nggih. Menawi semanten cekap atur kula, menawi lebat nyuwun pangapura. Ya padha-padha. Pokoke sing penting ndedonga wae muga-muga wardhoe bendungan lancar rezekine kali sing sampe kala dipun kang kinayuh sembodo ingkang ten sedya rahayu kang kestu basuki kang kesti kecandhak menapa ingkang pun uya. Amin. Amin. Matur sembah nuwun Mbah Waluyo kaliyan Mbak Tatin. Nggih, sami-sami. Nyuwun pangapunten mbok menawi kathah kladuke ngatur anggen kula gojekan wonten ing dalu punika. Sritinan langening pamit. Busana sutra kang maneka. Warna Rengging kencana rena pra bandera layu kumitir sinrang pandreseng maruta serena kumaraning wiyat mangkian kumlebeting dwaja soprasto kayu kangga prapal kayu kaprapal pos pito anjrah ing bumi ron mawar katyuping angin kukilo abyar suhu